3 sing lasdam dewek. Kanggo Bapakne Iqbal, Mimi aja Taria bareng Bapak Haji Kariman. Lan ora ketinggalan kanggo Mamah Arya, Mama Arya. Aira bareng Ayai Arel. Iya. Papai Arya, ya gede. Sing duwe rokobot kan Papai Arya kan. Iya, kanggo ya, Mamah Haji Kariman bareng Mimi aja Taria. Minangkane bos tuane PSM dewek. Kanggo Nanang Abdi wong Cipedang Lasdam. Mama Epi, Mama Dendi calon tuan rumah sing bongas kebon. Kanggo Kang Carlam wong Blesak sing duwe pecel. Disenggol wa dulur dewe kono kaya konon ka. Kanggo Mama Dinda, iya. Wong Soga mantan majikan Eyange Bayu bareng nah. Bunda Bayu lagu dari Wisnu Mangga Desawer. Lanang. Tentu masih bersama kami yang istimewa Putra Surti Muda. Thank you.